Kecok dong. As. Pop. Yeah. Ayo le. Ho. Yeah. Diam-diam gemuruh suara rirong gereng ambil jil saking loh doyo leladan kok diri manu heh tubuh jual rusak jroning alun-alun pono roko kerwa nadyo dining lamar Dewi Songgo Langit ya manu heh Dengan anak genggir ayo kera cilik neng berikil ya. Ayo manggilin Pak Jayan, ayo. Ayo. Ayo Kang Gus. Cilik ning cabe rawit Pak Jayan. Iya. Bujang Ganong Jawa Timur. Bujang Ganong Jawa Timur. Iki anak sapa? Iku Ananda Arya Dwi. Iki ketawi sipet kaya sing pecut mau, Garma. Wah. Pasten brigel temen iki. Yo. Ayo Gus,
kaya sambut sawangan ngarep kaya. Ini keling-kelingan soko salep. Iya. Hei. Sopo iki juarane Jawa Timur kok. Juarane Jawa Timur. Pujangganong. Persembahan dari Ananda Dewi Arya Kamandaru dari Tulungagung. Arya. Ayo ger Ewi La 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 la